campur sari kang kapiarso. Dumadi saking rohwani keroncong dangdut karawitan pro kadang-kadang lintang nada ingkang mijil saking laladan mojo songo nguri-uri budaya Jawi pamriyedi melestari. Kapiarso suaranipun ler ombake samudana. Ucap kacarito kula sarecang campur salitan madang wonten ladan niku gumregut mangkat nyambut gawe ayo udah si dibawa sawiji mula ki lurah Semar koncone gek diuntape injang pidalku Akate kapiarso suaranipun ler ombake samudana ide dumateng keluarga saking jerek kadang pisang kasuwun foto sesaryangan temanten sarimbit sumanggaken ingkang badhe aprati desaken. Lintang nada ucah hiji buku sawiji sing pijal kumuro ayo penyanyi ini mak laden udah bro disik gedung wes sing kae sik wae gak omah guru yo tak dereke kan calon-calon Yee!
Lolo Semar. Keh bolo-bolo wis padha nglumpuk kono geti pandu. Nih inggih lho. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua udel wong tuwa lagek ngomong diganggu. Mugi rahayu den soho wilasan Gusti Pangeran ingkang Maha Laksmana Asih. Winantu sakwin karajan karahayon kawilujengan kabegjan. Mugi tansah kajiwa lan kasarira dumateng para tamu sinedhang Kakung Sumawana Putri. Langkung wilangkung dumateng bapak ibu tuan rumah ingkang sang mriku sampun kalaksanan mboyong temanten sarimbit ingkang sampun lancar wilujeng ering ing sambikala mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Aku dalah panjenengan nderekake tetunggu nggih Den. Mugi-mugi penganten kekalih samangke kehidupan salajengipun dados keluarga ing sakinah mawaddah ugi warahmah. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Kula Kelurah Semar Bodrono ya Den. Saking keraton Surakarta Hadiningrat mandu wonten ing acara menika inggih menika sesarengan kalon campur sari lintang nada ingkang dipun pimpin panjenengan Rako Mas Gepir ingkang pidalen wonten ing Maja Sanga. Mula semangga pun lajengaken anggenipun tumontong kanggah kanthi maribun galih ugeng sugeng dipun rahapi daharan maun unjukan ingkang sampun katur saking Pramuladi tambeng pasugatan saking bobo ibu dan rumah harupi campur serintang nada kulo caseken bateripun antara seripun kemboten mbak Ferry Jadil jenengmu sopan do nganggumi nganggumi ani uni ini ciprut ani uni dalem mbak uni saking Maja Sanga anjih menika tiga diri kampun sampun marah onter semat sami sugeng lenggankan skeco sugeng midatang pidihan kalau tetembangan perdana doli tetembangan perdana gek dicaos kanggo miyak sepining swasana ing awan iki lintang nada. Always jamane pancen
panjang.